Aku urung duwe duit kowe rasa rese, kowe beci wae. Telutak nomor ki ora ngangka mleng ora kok. Buka siji. Sabar. Lho, biasanya wong penting ngono kok. Sik. Ayo. Wah, masker sih ben bagus kurang tak ketok tetep manggung guys Pak kerja. Ngopi. Terus wayah setoran. Nek damen rene piye ya? Ora sing didol pite yo dintaki blei tole kae. Buat jerene sik ya. Sesuk tak goleki utangan Kang Tarmin kono. Mau tartir ae. Ngece opo wi? Dadi gua sing lagi mumet ngene kok. Coba opo? Tak beli mana. Di kenang-kenangan kok manteng kae.
Lah didoes nek didamen ning. Gimana ini rasa dol. Ini rasa tohan. Tak dol ya mana? Ayo. Mikir nemu solusi malah teko. Piye iki? Tinggal delik apa biasa iki? Delik sik iki. Kulanuun, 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 kulanuun. Wayahe, wayahe, wayahe setoran. Iki wis wayahe gendang disetorke. Aku iya ngerti rasa lo upload. Nyet, tadi duit tau. Besok ya. Lah kowe ke kepiye iki wis wayahe nek ora mbok setorke manukmu tak gawa wae. Aku ora duwe duit kowe rasa rese, kowe becike wae, kowe bali wae. Manuan kowe maksudmu piye? Lah piye wae setoran lho iki lho. Wis nunggawe piro tak kaya Lah, itu. iki. Ndai perlima ya kaya. Iya. Piye to iki? Ora duwe duit lho. Yo lah kowe iki dhisik ora duwe duit, tak tulungi. Lah bareng wayah setoran ngene iki kok. Lah duit ngilen kok 500 iki mleh piro? Tuh. 1.500. Yo mana? Oh, 500 mleh nek lu. Ya, Mas. Mas. Nah, Semangat sasi iki. Tapi ra ngrungokne lho kok sudah rungu ta piye ta kowe iki. lah piye aku duwe duit, Bro. Yo, ya kepiye lah kowe iki tak kaya wektu sprene lho ngopo? Golek-golek gawean ora untang-antung nang omah gedekne awak tok. Ya penak apa? Dikandani iki piye? Temakimu lho. Lho temaki. Lho, Ngono gaya. kowe iki rek nrunyak ngono. Ya ben ora mulai sesuk. Sesuk tenan ya. Yo nek lali. Ora iso, pokoke sesuk. Sesuk aku bali rene nek ora enak manukmu tak gawa. Manuk. Manuk si juang payo golep piye? Ora gawa manukmu. Iya. Ya sesuk. Pokoke sesuk ya. Ya iki. Titik ae. Wes iki. Nek nona kawannya. Wis bali ngaliyo. Aku sok bali wis. Kamu kan bali apa? Manukmu tak gawa tak sebok lho. Tak urusan. Ye. Buat sahur. Buat tas. Hei. Bener bebian nih. Bisa beli rene ya. Kamu beli cok. Bisa beli rene teman. Pusing kamu mulai kan? Bisa beli rene. Omah aku pindah. Omah aku pindah. Minang manuk. Ada sih. Bisa beli. Cok. Opo ya? Semua ini namanya. Basra tekoknya pernah duwe omongan ya. Jadi, Oh, daya omahmu ngono kok. akhirnya mudeng sapa lho. Sapa, Pak? Tidak mau kira Kuwi lho. Iya. beri mlaku le. Mlaku. Orang Ya, orang restoran ae. mulai penelimo restoran. Tapi piye? Bandir meneh untuk duit ngendi restoran. Ojo sambat ae kenang kene. Tok nyimpen ora kowe mambengi. Wis, angel iki. Iya, Pak. Ini sangel iki. Lah, apa ngerti gak nembus kayak kok nyar Yo, utang kowe kayak kok piye Hei. ta? Duit tak aku tuku nomor lho. Iki goblok iki. Hati ae. Kowe nek 2000 nek iso dadi pirang atus 1000 kowe kok. Lah lambe. 2000 ta. Lo kakek
1.600.000 ini ya. Lah, 1.600.000 iki kok. Mula kayak iki. Yo, Pak. Ini lagi menopo mambengi. Ya cuma ngobrol-ngobrol real ya. Enggak. Betul loh, menawain untuk nembus toh, untuk perang itu. Oh. Ngomong Pak Empet ya. Utang duit ya. Apa? Duitmu celengan di aku nomor. Ora enak ampak tak sana tuku yo anu iki. Gendang, serasa ngono. Kuwi bisa ini ngopo. Gedhe 10.000 kok ora duwe. Aku pengen jadi ada duit iki. Lah kowe dhewe wis arep nembus ngono kayak iki menawa iki ngono nembus lho. Alah, mau. Mau piye nang? Piro impanmu tabungi? Kok. Duit aku. Duit ya. Lah. Piye wek. Kene yo biar mubeng lho kok sini duit iki kepiye? Ini apa aku tuh bro. Yes. Lalu tak kok sini iki tak nggus turun yang pusat ngono kepiye? Ngono lho. Iya weh. Sudah nama Pak nenek si Oh, jelas duit Kowe nek ora tuku tamong. terus getun. Tamong sih. Aku kan tuku. Ora terus tak bayar. Ha nebus. Ya, amal. Mau ini lah. Biar gitu kena ram muter kene kok. Gendang tukang masa ya sempet-sempetan ra duwe lho. Biasanya lempetne ngono kok. Sik. Alah. Penyakit kumat. Kuman. Piye? Ya ambil biak kayak mana kok. Apa? Temuk tenan iki. Piye aku tuku lagi? Gendang kok wis 10.000 nak nembus getun menane aku. Aku jare Enak-enak lho, wis enak yo Lah aku wis sempetane kok mbak embuh ngono kok. kontonge ra kunane ya duit piye iki? Petange untuk lah. Lah, olah ini sama iki kok dadi 400.000 kowe kok. Iya toh? Ket nang Pak, rapopo. Oh, enak toh. Mbok diatur anake ngono. Sing nurut. Pek awak dolan kale. Ora bareng wis tapi. Piye iki? Nanti gagasanmu piro wingi nek iso dadi 400 kan nek nggo nyelang-nyelangi plecet kayak mau. Lumayan, Pak. Lha nek ora lembus lho iki kis. Petange kuwi aku jogo-jogo sesuk ora lembus. Piye? Dadi wong sing yakin lho Kang, kowe kok kaya biasane kayak iki kok digane nulet men to Kang. Yakin. Nget piye ono kahanan kok. Lah, kok ya nek dalane nek srek tenan gak? Enggak le, tanganmu. Oh. Tolak. Oke, Pak. Iso iki. Piye iki? Cek, Ket nang ayo, Pak. nek nomor ya. Ih, nomor opo? Katokmu kuwi bro. Telu piro ngono, Pak Telu piro ya? Telu tok nomor ki ora ngangka meleng ora kok. Buka siji. Sabar, enggak. Ya, telu. Yo. Telu terus Gak nemu ndok cecak, Pak. piro? Ning mburi sitok. Ya telu siji. Telu siji ya. Sik lurung kas. Ya. Lah iki. Ngono kuwi anu apa kamu ya? Golek. Iki ilmu. Ilmu. Mau jepit. Kowe nak ngacak nomor ngono to? Jo. Piye? Terus ngono kuwi ya. Kita lain bentuke nol. Oh, jauh. Nol, sik, Pak. Siji kas. Anu, Pak. Gendang Marmut yang endek berapa? Apa? Marmut Marmute 5 ya. 5. Yo. Telu siji 05. Terus siji 05 ya. Wes iki kudune sing nembus iki. Ya seneng. Ora nembus kes kiloko iki duit terakhir iki petangemu. Ora madang kok le. Yo sana Pak. Ngono nek Jajanan jaba. Ora dadi 400.000 pro yo mie ayam kono. Mie ayam. Nek nggo nyalu pecet. Wis. Iki tak dipernakne kok. Ya. Ya. Lah beli mubeng sik ya iki. Ndang. Yes. Kowe karo kali ngono le melu lunga. Ya, tak. Ngomah peti segone. Kemana aku ya Pak? Iya, kok. Ngomong gen. Yo. Selamat ya, Pak. Ndang. Nembus kok, Pak. Pilih. Terus yang kita rata karena itu tepat nih bapakmu ya. Udah, isu. Bapakmu pilihnya apa nih kayak? Ngono kan enak wakan ya? Yes, menang ya susu. Nah, seperti trennya gepuk ya. Oke. Iki ukuran mes apa nih? Lah, sak ngalor kene kan cocok kamu kabeh.
bocah teko. Iya, oh kan Bang. Lah, tenang ae. Lah guru. Bocah kaya rambut tak tipatne. Waduh. Bawa nih bolo aku sanune arep dikapang-kapane ya. Gede-gede gedon nih. Nyari capol. Ah, apa ya arek nggo bolo iki? Yo. Orang kaya. Oh, lah. Wah, lah. Santai. Udah deh, bos. Udah. Akhirnya emosi no itu. Entar Apa? Rene. takut kayak dek iki lho. Sangar. Mas Rawi, berat nade iki. Utang lho bener susah nagih utang. Bayar, Pak. Karo omah tuh rupiah, Pak. Utangnya piro? Lah iki utange piro 15. Lipolas ya lho. Wis tak kene kuwi ganya. Ini wis jarene. Oh, bolah. Nyo kecil. Betone, Pak. Kayak kamu sih. Wah, iki. Bayar, Pak. Tapi tak bonusi. Lah, yang ini iki lho, Beli. Seneng ya? Dia seneng anu, di sini iki delek ning ndang. Wis saiki lek ono mlecet nganggur tak bayar. Yo. Tak tega. Belum aku. Boy, masalah. Oh. Nyetak. Piye? Ya wae iso entuk duit iki mau arek kepiye? Cek dengiran sih. Lakoi. Betone, Pak. Kepe bro. IP apa? Nunggu sih. Siap. Kuncinya dulu kali. Oh, Pak. Tokel. Iya. Iya. Gue udah gagasan orang. Gagasan lah. Aku itu impan jadi Pak. Lencur. Cokot iwa. Gimana mau cetak nogal? Masa depan cerah. Cokot wae gede wis cilik. Iwae cilik. Cilik siji. Oh, cilik siji. Heeh. Oke, kuwi aku le nyokoti yen nggon kalen. Kalen iki telu wae nek gak kok ngono kan. Nah, iya ta. Masuk. Berarti nomor udah kuwi. Ora tulis siji telu. Oh iya. Terus lu gas. Nah, apa ya? Aku mau ki aku arep rene mau nang ngarepan ono menyok telek. Telek ge, Pak. Walu. Wes. Oh. Nah, iya ambune cek teko kene iki nomor piro? Wes. Pitu. Oh, itu. Ya wis. Ya sama lu melu karo iki pengalaman nih. Oh, iya, Pak. Lah iki ya tanggung modal ae piye? Alah, modal ya oke tebu. Yo, batune akeh. Aku iki menang ya film iki kagel lho. Heeh. Kowe nek percaya aku mending kok nggo utang kowe. Kok nek nembus ora? Lha kuwi kan piro duit niku? Gue satu monti mobil. Oh iya ya. Loh, Kowe layar melecet. Leren iya. Kabeh ya. Kesel Ya, kabeh ya. Leyek-leyek. Deal. Yes, Deal. yes. Terus bro. Ya. Percaya ya. Iya, siap. Wes saiki mulya wae. Iya. Mulya tenan sih tak kabari. Iya. Tak jamin. Kok tak jajane. Ya, wes. Tenang. Jam mulya. Heeh. Wis iki anu ya matur nuwun. Kalau deh, Enggak matur nuwun. wes tak boleh ya, mesak ada oleh. Le, nuwun ya. Nuwun. Iya. Good luck. Saya pamit ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Utang lunas lo. Yo. Lali to kaya antem iki kok. Dadi wong sugih tenan aku selaran kos. Dan jebali nek. Yo. Siap bisa iki serot. Iya, iya. Mas kenante kan bagus juga tutupan. Bildang. Tenan tenan ya aku. Yo. Nek kabrono. Tangku surah sebali. Tak tangi esuk. Tak kabar iso nang bos. Tenan ya iki ya. Yo, apa wong ngene wedi lho, bildang ali yo. Ya. Jadi. Dia apa sih? Iya. Goblok. Soale jenis sapa nek ra ngene mau ora gelem ngumpet ae. Gobloknya nemen nek.
Kowe kayak iki duitnya nggo apa iki? Penake aku kok persen. Enggak mikir utang kowe. Aku kan tebus sing kayak iki. Oh, iya. Iki jawane duit utang kok Kang Di gitu. Iki mau. Di duite. Lah ora mau persen Kang iki. Yo aku Pak jajan urung. Goblok iki belekke nah goblok utangku sokeh kok. Wah, ya wis Kang. Wis matur nuwun. Wis ora apa-apa. Wis. Tenang anak bocah nak ngono wis omong Saiki wintere kaya ngono mendino sinau ora pengalaman. Wis. Alhamdulillah utangku lunas. Mas, tenang Pak ini. Utangnya we ikhlas lah ya. Ya, wis Kang ora apa-apa ikhlas. Ya, sip. Apa-apa. Penting utangnya dhewe lunas nih. Ya Pak. Besok nyambut gawe, Pak. Ya siap. Ya, Oh, Pak. Pak, urusan iki yang ngocak ketemu. Oke, yos, bye. Yuk. Ayo. Kau cerita nih. Iya, iya. Yuk, cerita. Ya Pak. Tidak tak dal. Jangan lupa skincare. Halo. Wis ngomong iki. Buset mau. Oke, Bro. Yo, wis. Matur nuwun nggo kanca-kanca sing wis dukung karena lara kelana sing ngasih sprene setia ngancani mensupport Mensap. Break. mengelek dan Mengeluk. Apa kontennya undlap-undlup insya Allah tetap istiqomah bro. bro. Yang penting Semangat. like, komenmu tak tunggu. Tetap dukung channel ini. Yang penting subscribe ben kene semangat. Nah, gawe film, gawe video. Wes, ngono ae cukup semono. Muga iso lanjut nang video selanjutnya. Amin. Men.